Pung-pung bulurah gak melok, iki wis tak anggap gebyokan. Oke. Kebiasaan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak, ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho, tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak bengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pas cek nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer, piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Nggih. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi keturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok gua yuk sirahku sampai degluknya. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan, Pak. Wes aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Pak. Wes gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten, Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi nggih. aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu, Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo, terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing ngrungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan dimeng. Goleki si podang kuning ibu bunga ing atiku. Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih.
Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi tombo yuk podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran goleki sing tak sayang mobeng miterang kok ngiteri nara krasa esok awan bengi eman yen nganti yo kang nyayang kleyang tak sawang men slok ning apang kekancangan tariki saka kateman sarawi ngoceh dheweke malet becoan kae tak suwon mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikirku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyandeng aslirat ora bakal atiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora manduh hatiku saya tatra tak seranani sana pikat puluh tebet ayo pak Asik. joget tak joget asik Asta Brata Op. awane ngom wis ora krasa yoran golek sing sayang mobang miterang gon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen yo kang kleyang tak sawang slok ning pah kekancangan taringki saka katoman sarawi ngoceh dheweke malet elok kae tak suwon baca ngeci podang kuning agawe pikirku kombeng seret ireng asawang tambah manise ibu bunga yen kakon yanti ora bakal atiku kakiwang liat andudot hati kepranan ora manduh atiku saya tatra tasran hangis sana pikat puluh tebet. Oke, terima kasih. Matur suwun Bapak.
Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu-melu. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh, Pak. Nggih. 1. 2 2. 3 3. selesai hitungan cukup. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Lah. Nggih mang tanggep, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyambung Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. rembaka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes. Wah, lah iki. Saniki jenengan jongrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. prakmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Ngeri tenan. Kalau kita kali jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge. Nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono kuwi. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok Bandung? bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, iya. Sing tenanan to, Mas. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Ah. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Karo-karo dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketoken Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketoken Jonggrang. Madhep kiwa ketok-ketoken Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh. Ora sah ketok-ketokan Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok-ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono, Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan, mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi, Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung lho. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi, Bandung. Mangkono. Isih ana pamunut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi bakal dadi Tak angate.
Sawangan. Sik cepoten jok ora penak kok. Sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900 lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitunge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Namung 999. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Jonggrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malungko. Parang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangis jagat. Para ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mukat yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malungko. Perang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Bandung Asik. Panggih Prabu Marmaya.
gawe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi Iya hebat Pak Toyo luar biasa, matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih. Pripun? Niki nyuwun sewu. Nggih. Bucange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah, banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nipun Ngono wis pedang kuning mawon. podang kuning wae. Ya, Pak. Ya, Pak. Podang kuning wae. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin, amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwo Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak, nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Nggih, monggo. kula nggih dolan nggih. Wis to jang kene, cedak kene lho. Nah, Ah,